umure tasik lari. Tasik lari. Terus mbok menawi wonten mboten cecek dumateng keluarga mriki supados dipun ingetaken dumateng Bapak Bowo sekeluarga. Lan dumateng para tetanggi segar-segar dielingaken mawon. Nggih, lek dirasani ndak enak. Diling ngono bojone iku kon rene nggih bojone nggih. Ngoten nggih. Dados kula titip-titip dumateng Pak Bowo lan keluarga lan masyarakat tetanggi mriki titip-titip naminipun Muhammad Husni. Kraton sak menika dados keluarga Dahwi. Ngoten. Dados niku ingkang saged kula sampaikaken dumateng Bapak Bowo sekeluarga. Atas penyerahan kula menika mbok menawi wonten penyerahan ingkang boten nyekti dumateng manah panjenengan dumateng Bapak Bowo sekeluarga, mbok bilih wonten kelepatan wonten penyerahan ingkang kula serahkan ingkang boten nyekti dumateng manah panjenengan Bapak keluarga Bapak Bowo sekeluarga, kula atas nama keluarga saking Bapak Husni kula nyuwun agungipun pangapunten, sanggup napa mboten nyepuro Pak nggih. Terus niku ingkang kula saged paringaken kula serahaken mbok bilih wonten kelepatan, menawi wonten kelepatan pengiring, menawi wonten pengiring kula nggih menawi kirang sopan kirang